sapa sing gelem nguri-nguri, tetep nguri-nguri dan mempertahankan budayane, ya kuwi mesti tetep wilayah kuwi mau, mbok dusune kuwi mau, desane kuwi mau, munggahe kabupaten utawa provinsine kuwi mau tetep pinaringan ayem tentrem guyub rukun. Oh ngono. Dadi angger tetep gondelan karo budayane fa insyaallah warga masyarakate utawa penduduke pinaringan ayem tentrem pancen kaya mangkono no. Ya, contone Indonesia wabil khusus ana ing tanah Jawa kene. Iya, akeh to para manca-manca negara ya sing ora duweni budaya, sing nyiwake perkara guyub rukun, sing nyiwake perkara persatuan dan kesatuan. Wilayah kuwi mau ora iso tentrem nganti sakyaene. Contone konflik Timur Tengah nganti sakyaene ora iso rampung mergo apa? Mergo ora gelem bersatu, ora duweni kabudayan. Oh ngono. Negara-negara sak Timur Tengah ke mau bersatu, ngrampungi Israel kuwi kecil no. Oh ngono. Nek yo gandeng Timur Tengah, gandeng negara Arab dhewe sik kedonyang, sik ngathok karo Amerika, ya. Kuwi angel nganti tekan seprene. Oh ngono ya, Mak. Ya, mula persatuan dan kesatuan patut diprioritaskan. Pancen kaya mengkono, aja ndumuk sapa-sapa, ning ayo awake dhewe adicara agenda rutin tiap tahun ngene iki minangka sarana mulat sarira hang rasa wani, introspeksi diri ya. Iki sadurunge ngaturake tetembangan Kang Sarto ngaturake mbak-mbak Kang Sarto adik-adik waranggana. Iki akeh banget no layang-layang kang tumibeng ing pangkon. Ayo tuladane iki ana Nawala utawa Kintaka saking rombongan kanca-kanca Kladen request lagu ingkang angka setunggal inggih menika Tresna Waranggana. Tresna Waranggana ingkang angka kalih Mekarlah Bunga Teratai. Bae. Nah ya mayang resiko lho saiki. Lah ya saiki iki ana nah ya. Wilujeng dalu Mbak Limbo kanthi serat menika nyuwun gending kitir sumilir sambung wanci dalu. Gending menika kula aturaken warga Jatisari kagem jampi sayah ingkang sarta panglipuring manah saking kawula RW sekawan. RW sekawan Jati Punggur. Oh ngono Mak. Ana meneh ana. Iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng Mbak Cangik. Dalem nyuwun lagu utawi gending Tresna Waranggana kembang rawe kaliyan napa niki kari manis napa iki. Gending menika kagem masyarakat dusun Jatisari mugi dados jampining sayah matur suwun saking Bu Kades Jati Punggurna. Wah iya Mak. Mau ning isor ya ana pamundutan sing saka para penggemar-penggemar sing nyusul kuwi nek ora kleru Kasepian Jati karo Pepiling no. Wah iya. Sadurunge ngadeke para-para mbak-mbak kang serta adik-adik pesinden yo ngaturake tetembangan kang bernafaskan karo religi. Pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata dikumandangke luwih dhisik. Oh ngono ya Mak. Dibawani no. Wah iya. Sing bawani ya sing bau reksa Astabrata no. Wah iya. Mas Heru ben dikumandangke dhisik. Gremet-gremet waton slamet, sareh-sareh waton pikoleh ya no. Monggo Mas, dipun bawani langur piye Mas? Wasita saking prawinases ngeling ana wong urip ana donya bebasan mung mampir ngombe
tembang menika nggih kula kintunaken wabil khusus kagem Ibu Kepala Desa Jatipungkur. Ayo, lan sedaya perangkating desa, perangkating dusun, mugi-mugi saged karenan ing penggalih. Iya, Mak, iya. Lajeng, Mas. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi Ajeng iku cagak agama pakartikang luhur ngedohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin telaske Mas Her bejo donya uga katur para penonton kang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media sing wis ngancani awake dhewe live streaming. Lumantar channel YouTube Asta Brata Media wilujeng lek-lekan, nggo cegah lek ngancani awake dhewe. Matur nuwun panyengkuyungipun. Oh ya, yo tibake pepeling dadeke to.
tumiba ana pangkon iki uga ana pesan-pesan sing lumantar WhatsApp no. Ngono ya, Mak. Tuladane iki ana sing memantau, heeh. Bunda Angel Heaven pembina FMA. Ya, Uga Jengsul Subari anggota FMA sing saka Hong Kong. Oh ya, Kagem Mas Akbar beserta kru Asta Brata sehat selalu, sukses ke depan bersama FMA. Oh ya, ana meneh. Nah, iki menawi dipun paringi nyuwun lagu Gubuk Asmara kagem sedaya pamirsa anenggane lumantar Lab Asta Brata Media matur nuwun saka Bapak Lasiman. Oh ya. Iya. Ana iki uga kepareng rawuh. Mbah Taryono, Pak Wo. Iki uga sisan gawe ngumumne awake dhewe besok uga tinimbalan sowan ana ing PG Lestari. Oh ngono. PG Lestari tanggale 21 Mei no. Oh ngono, Mak. Iya. Nek ora kleru lakone Kresna Duta. Wah iya. Ya ngestokake dawuh. Ya. Dipinangkani siji mboko siji. Iki ngajak sinden Cik Rok lu Patmo 67 pitulungan no. Oh iya. Pitulungan nganggo para warga masyarakat ana ing Jatisari. Oh iya. Dijumenengke siji mboko siji. Pancen prayogane kaya mengkono. Sapa sing kepareng luwih dhisik? Nggih menika nuwun inggih Mbak Yovika Listia Risma kang mijil saka Kadipaten Ngawi. Oh iya, Ngawi ramah. Ya, seperti coba kaya wetrek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mas Dalang. Wilujeng dalu Mbak Yovika. Inggih wilujeng dalu Mas. Alhamdulillah dereng ngantuk to? Alhamdulillah dereng menika tesik Padang. Padang Jinggelang. Wingi tak delok ning Blitar kok wis ning rekamane kok wis gara-gara teklak-tekluk merem ae wis. Boten nikop donga Mas. Donga karo teklak-tekluk. Ini sowan ana ing ya kuwi dusune Jatisari. Nggih. Dusune Jatisari, desane Jatipu Punggur. Nah, kecamatane Lengkong. Kabupatene Nganjuk. Alhamdulillah. Salam dulu wong ayu. Ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nderek dedonga nggih, Mas. Kanggo dusun Jatisari. Desa Jatisari, mugi-mugi dadosa desa ingkang ayem, tentrem, janjem purmanem. Amin. Rezekine ora lokak kepara malah kebak, ora roboh malah bakoh, ora wutah malah wutuh. Nggih. Amin. Aja kami serondol nduk. Nggih, ngapunten. Iya. Nggih, kalih anu Mas. Apa kuwi? Kagem dedonga kagem masyarakat Desa Jatipunggur menika. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah, berkah melimpah turah-turah, bisa kanggo sekolah, kanggo bisa tuku omah lan besuke muga-muga bisa munggah kaji wonten Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Amin. Luar biasa. Dusune Jatisari. Dusune Jatisari. Nek desane ibu kepala desa itu Jatipunggur. Oke. Yang nyerahkan wayang tadi sore. Nggih. Mau sampean takon ngoncekino iso ora? Insyaallah saged, Mas. Aja ning dusune, nek iso sak desane pisan. Jatipunggur desane. Jatipunggur nggih, Mas. Kuwi umpama mbok oncekino per huruf utawa per suku kata. Jatipunggur menika kan terdiri dari 4 suku kata. 4 suku kata. Jatipunggur. Kuwi umpama takon ngartene iso ora? Iso.
Insyaallah Mas. Tenan lho ya. Nggih. Aja bleset lho ya. Insyaallah mboten. Alhamdulillah. Suku pertama, Nduk. Ja. Ja menika jalin silaturahmi antar warganipun. Jalin silaturahmi Antar warganipun. nah, Lupakan perbedaan, utamakan kebersamaan. persatuan dan kesatuan. Kuwi ja, Nduk. Nggih. Upama ja wis nyambung ti. Ti menika tingkatkan persatuan dan kesatuan, Mas. Maknane tingkatkan persatuan dan kesatuan. Maknanipun menika Heeh. para warga desa Jati Punggur menika tansah guyub rukun. Guyub rukun. Nggih. Heeh. Bedaning agama ora dadi gendro. Bedane agama ora dadi gendro. Bedaning panemu ora dadi padu. Bedaning panemu ora dadi padu. Bedaning pilihan ora gontok-gontokan. Witi. Tinggi. Berarti terus nyusul. Iki nek nyinau seminggu lho, Mas. Semi. Bu menika puji syukur kunjuk dateng Gusti Allah kang mubeng dumadi. Tansah ditindakaken dateng dening masyarakat Jati Punggur. Terus bar nggur terakhir. Nah, nggur iki sing paling penting, Mas. Kok paling penting? Nggur iki apa artine, Nduk? Nggur nanggap dalang akbar setahun pisan ora dibaleni rugi wong. Iya. Rugi ya? Nggih rugi nang nggih ngoten apa, Bu? Nggih. Tahun ngajeng dibaleni mulai nggih, Bu. Mungkin enten ping 7, ping 10 bonus dalange, Bu. Dalange tinggal mriki mangke. Nek ping 10 iki tak anu no, iki sumpahku no. Nggih pripun? Khusus warga masyarakat Jatisari lho ya. Nggih. Dusun Jatisari sok tak gratisi. Wayangan 1 kali, nek wis genep nanggap ping 100. Ping 100 sudah neo. Suwene. Wis guyon luar biasa. Iki mau banyak permintaan. Nggih. Ning aku kepengin Mbak Yovika nembang sendiri dulu. Kula. Ayo no. Nganggo bawa ya wong ayu. Kula. Asono. Pelok barang. Samu barange. Ayo. Wah, luar biasa. Napa, Mas? Kelok barangin napa? Iso dadi ati engko tibake kelinci ucul ya iso. Dangdute iku kelinci ucul. Oh, di medel ngoten. Medel kok medel. Nggih, nggih. Heeh. Jajal, karben sumaramu pamerno warga masyarakat Jatisari. Heeh. Sumerambahe warga desa Jati Punggur. Heeh. Jenengan pun ping pinten, Mas? Mriki, Mas. Sak jek jumblek ya lagi pisan iki. Oh, nembe pisan iki. Lagi pisan iki. Bawa. Yuk. Selingi maca WA ya, Nduk. Ya mangga. Sugeng dalu Mas Akbar, kula Bapak Oka Wibowo saking Utara Amsterdam, Belanda. Oh iya. Menika wonten arek wes lagu Kartanyana Medha Janji. Ayo, nyuwun swantenipun Mbak Yovika sareng-sareng duet kalian Mbak Birgita. Ayo, menika kagem sutresna dalang Mas Akbar. Kula ngaturaken sugeng hamirsani wonten tali asih. Lestarilah budayaku matur nuwun. Pak Oka Wibowo, Belanda. Oke. Ayo, engko dipinangkani. Ayo. Yuk. Ngati pawi Umurmu kuwi pira to, Nduk jane? kula Ayo no. 24. 24. Karirmu masih panjang lho ya. Nggih. Aja kesusu mikir rabi dhisik. Mboten. Apa meneh pacaran. Mergo Mboten. umur sak sampean kuwi ibaratnya kembang lagi mekrok-mekroke.
Ah, wi akeh bebek sing padha arep pengen ngobok-ngobok. Jadi padha sing hati-hati. Sing penting diprioritaskan karirnya dulu ya. Nggih, nggih Aja lho, pacaran. Mas, boten. Kula niku nek diitameti tiyang kakung ngoten niku lah ndruwedeg ra karuan lho, Mas. Ngono ya, anggere takon lanang ngono ya. Nggih. Nah iya, aja pacaran sik lho ya. Boten. Aja mikir rabi sik lho ya. Derek. Heeh. Perbanyak pengalaman. Nggih. Ya ngono Nggih, seneng aku. ngendikane para sepuh ngoten niku lah jodoh niku lah cerminan diri sendiri to, Mas. Heeh. Siji pasti loro jodoh telu wahyu papat derajat 5 donya kuwi kaasta Gusti kang murbeng dumadi. Nggih, Mas. Ayo. Nggih, ngoten niku. Lanjut. Luput pisan kena pisan Heeh. yen gampang luwe gampang Sik, Nduk, rada rene, Nduk, jajal tak Nggih. sawangi. Nduk. Tanganmu delok tanganmu. Wong mbok idoni, Mas. Tanganmu delok Nduk, tak ramale nasibmu. Pripun? Sik. Oh, nek anu nek bener-benerno nek kleru-klerokno ya. Ya, Omahmu madhep ngidul to ki? betul. Betul. Iki ngarepe omahmu enek wit nangka. Nggih. Oh, betul. Iki sok anu tok. Iki ke depan iki anu kowe bakal menghadapi masalah yang besar. Wih, apa wi? Ya wis pokoke besar sekali. Heeh. Ben kuwi iso luar saka penandang, ben iso terhindar dari suatu masalah. Nggih, Iki solusine cuma satu. Pripun niku? Kowe kudu gelem dirabi karo dalang. Dadi iki iki garis uripmu kudu ngene iki. Ya. Kok kaya dukun ae. Kok tak trawangi siji kabeh kok. Kamu kok dalang iki biasanya bojone akeh lho, Mas. Wah, itu kan cuma image. Tapi tergantung dalangnya atau personalnya masing-masing. Apa ngerti toh? Warga masyarakat Jatisari. Apa tahu krungu kabar mbok ana dalang Akbar kuwi nakal karo wong wedok apa tahu krungu? Nate mboten, Bu. Pak. Nate ya lho, Mas. Ya bener nek ngono. Lanjut. Yen hangel Terakhir. tan kenati numbas Langsung buka celuk. Ayo, dadi-dadi engko tibake ana ing kelinci ucuk dangdute. Ayo, monggo Mbak Yovika. Ayo. Malah
dibacutke, Nduk. Heeh, yuk. Yuk ditelaske pisan Mbak Yovika. Heeh, yuk. Terima kasih Mbak Yovika. Boleh duduk dulu. Ayo, ngaturake tetembangan minangka pambuka. Heeh, sinden. Mbak Yovika kang minangka dadi pambuka ngaturake dadi ati tibake kelinci ucul. Oh ngono. Ki uga wis lulus S1 kang bergelar SSN sarjana seni ana ing isi Surakarta. Wah iya. Dadi seniman zaman saiki ora kena dipandang sebelah mata no. Oh ngono. Merga tok-toke kadang kala akeh sing kandha. Heeh. Yen seniman kuwi yen wis nyemplung ana dunia seni pendidikane ora dipikirake. Oh ngono. Ning nyatane zaman saiki wis akeh seniman-seniman yang menempuh jalur akademisi minimal S1 sarjana seni. Wis katur Mbak Yovika saka Ngawi. Dibacutake ya no. Ngaturake pamunggutan kang akeh no. Ya, mengko nek ora iso diaturke ana ing limbukan, diaturke ning Parut Songo gara-gara. Ayo. Mbak, bir kita ayu siani kula aturi jumeneng, Mbak. Coba kaya ngapa? Sepone to. Ya. Hey. Asik.
Lajeng dalu Mbak Birgita. Nggih, sing dalu Pak Dalang. Wah, luar biasa. Kita ketemu kembali. Iya. Ana ing dusun Jatisari, Mbak. Jatisari. Jatisari. Nggih. Menika sinden asli saking Kediri, para sederek. Nggih, Pak. Kedirine pundi wong ayu? Dek kae mbok sebut sampean apa? Saiki tekoneh. Lho penonton di sini kan tok-tok men urung eruh. Oh, berarti perkenalan. Perkenalan loh. Oh, Nama nggih. lengkapnya siapa? Dari mana? Tempat kelahirannya. Nggih, Ngono lho. dari pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu saking Kediri nanging dudu Kediri sing mantane dalange kae dudu ya. Halo, langsung. Kedirimu Kedirimu ngendi kecamatan? Ya kan ngendi? anu to, Pak. Kok dikirani lho kok padha. Oh, beda. Tapi Patrah kok, Nduk. Patrah. Mbak Patrah Birgit. apa? Patrah ki Kediri ki banyak apa itu nukulne sinden-sinden seniwati baik penyanyi. Kuwi nek wedok entah sinden entah penyanyi ki mesti tukulan-tukulane akeh sing saka Kediri. Lah contone. Contone jenengan. Terus Yo kathah contoh-contoh liyane. Iya, iya, Pak. Ning sak menika sampun berdomisili wonten ing Karanganyar. Karanganyar tentrem, Pak. Panjenengan menika nek kuliah menika sak pantaran kula nggih Mbak Birgita nggih. Ya, satu angkatan. Satu angkatan. Sampun lulus? Ya sampun to, Pak. Iya, kok galak mentoke to. Loh, sebagai wanita ki ya harus tegas galak ngoten niku, Pak. Oh ngono ya. Mungkin nek mboten tegas mboten galak niku kaya niku wau lho wayang niku wau malah diselingkuhi ngoten niku, Pak. Wah. Oh, elek. Sampeyan pengen ora tak terawang kaya Mbak Anu, Bang. Kira-kira. Diterawang? Sini, nah, tanganmu deloke. Tanganmu deloke. Tanganmu deloke. Iya, kenalan. Kok iso tanganmu. Ki nek bener-benerno, nek klerok-klerokno. Iya. Oh, sing jujur wae. Aku tak nerawang sing omahmu Kediri ya. Omahmu sing Kediri. Oh, sing omah Kediri. Omah Kediri, ya. Omahmu Kediri kuwi madhepe ngulon, bener ora? Ya bener iki, Pak. Wah bener ya. Ngarep nek bener nek kleru klerokno. Ngarepe nek wite Srikaya. Enggak enek. Lah kuwi wis pas awakmu wis ditegor kuwi. Kaya wah. Dan lagi Terus? iki masalah jodoh njaluk terang ora? Iya, Pak. Paling Jodoh. penting niku, Pak. Jodoh. Jodohnya paling penting. Ya, sik jodoh. Pokoke nek perkara jodoh, iya to. Hah? Kuwi pokoke bocah iki wilayah iji ning Sekupek kene iki, ning sekitar kene iki. Jadi serani. Jatisari. Jati Serono ya. Jatisari ning kene. Pokoke wonge ning kene, ning Kukuban kene, ning wilayah kene wonge. Berarti di daerah Wis pokoke Jatisari. daerah kene. Oh iya. Sik. Sampeyan mau budal karo sapa? Diterke, Pak. Diterke sing ngeterne sapa? Mas e. Diterke Mas e. Oh Mase. Nggih. Waduh lha iki angsare elek, Nduk. Lah, sing apik kudune pripun, Pak? Sahabate napa ben apik, Pak? Iya tau sik tau. Angsare ndak pate apik ngono lho. Lah, ben apik ya, Pak. Weteng gembuleng kaya angin ngono lho. Lah, ben apik pripun? Enggak, aku takon sik, ki tangane diselene sik. Kriteria pria menurut Birgita Ayustiani itu yang gimana? Yang masuk menurut Birgita Ayustiani? Nek kula ya, Pak. Satu. Yang pertama itu akhlaknya baik, agamanya baik, Wede. sopan baik kepada orang tua terutama gitu, Pak. Wah, akhlaknya baik, sopan. Heeh. Terus habis itu ganteng, terus sing paling penting niku Pak, kuwi niku seneng lelaki yang brewok, Pak. Sik toh. Tapi sampeyan berlawanan dengan standar wanita yang lain. Sek, cekelin sek. Mikmu sek. Wanita-wanita sing semene kaya iki mesti golek sing resik lho. Sek golek mau bojo milih sing brewok apa resik? Resik no, kok brewok ya keri. Ul. Ayo mik-mike. Ngono. Upama wong lanang iki sing resik apa sing anu? Ya sing resik to, lah nek brewok ya nyocrok-nyocrok to, Mas. Sik to. Lah kok bir kita iso milih Gak sing brewok? biasa. Biasanya niku lho Pak, lek tiyang Kediri niku to, biasanya nduk nek nyapu niku sing resik, engko mengko nek bojomu brewok. Lah kula niku nyapu mbak rata resiki Pak Man, ben duwe bojo brewok niku. Ben duwe bojo brewok ya. Oh ya. Iya, Pak. Ya wis. Oh gatel wis. Kayak sapa ya Pak sing brewok ning kene iki sapa ya? Pas Dirta sing gunake brewok. Alah dicukur.
Aja dicukur senengane sing ngono iki. Apa Dok saiki nembang karo mlaku ya, Gojek karo mlaku. Iya, Pak. Sing anu sik tak utang kok ning season gara-gara. Oke, Pak. Heeh, ki apa? Sambung Wanci Dalu sampean apik nih sambung Wanci Dalu tenan apik tenan sampean. Terus ana meng apa? Gubuk Asmara. Pilih dua antara Gubuk Asmara aja, Pak. Ayo. Karena saya itu terkenal ratu nih Gubuk Asmara, Pak. Pael. Enten ratu podang kuning ya. Gubuk Asmara, Pak. Oh, jadi tiap tembangnya mempunyai ratunya sendiri-sendiri ya? Iya dong, Pak. Oh, enek ratu podang kuning. Heeh. Ratu Gubuk Asmara itu. sik to, sampeyan iki ayu kok iso nggur maremmu kok nggur sak gubuk iki. Loh, saya itu sederhana, Pak. Nih, Pak. Nih, di gubuk itu ada filosofinya loh, Pak. Filosofinya apa, Duk? Gubuk itu kan di tengah-tengah sawah. Tengah-tengah sawah. Ini adem gitu. Kali mirsani tiang-tiang teng sawah ngoten niku. Oh. So sweet, Pak. Iya. Lah, mbel ndak percaya aku. Kok nggur mareme kok nggur ning gubuk. Bawane Siti Enduk pocongnya. Ayo. Niki cengkok khas Gubuk Asmara. Oh iya, cengkok khas ratu Gubuk Asmara. iya. Iki mengke sindane digolek nih sendiri-sendiri, Pak. Ratu apa? Sing pojoknya jare ratu blorong. Ora ding, ratu sing klasik unang-unang lah. Yo, heeh. Ayo, pucung Duk. Nyingkar nyingkur. Nek umurmu pira umurmu? OTW 25. OTW 25. Iya, Pak. Aja kesusu rabi sik lho ya. Pokoknya aku anggar petuk. Lah nek aku to, Pak, aku pengen dapet rabi barang cita-citaku jadi manten, Pak. Cek karirmu itu masih panjang. Karirmu masih Lah iki panjang. kanca-kancaku wis sampe rabi kabeh aku ditinggal dhewean. Loh, pesek itu contohnya. Heeh. Pesek soki rabi iki alasannya bukan karena kok pengen rabi ora. Lah napa? Kanca-kancoe timbang golekne gawean lho, timbang longgar ning omah. Nggih to, dhek rabi, kanca-kanca nanggep kancane dhewe. Sambatan. Lah, Mbak Aul ki ya arepe rabi, lah aku ditinggal aku. Ora apa-apa, sampean kan nek secara kampus kan ngisore Mbak Aul. Tapi kan saatane Mbak Sri. Iya, nek wis Sri kuwi wis luput suwuk. Yo, lanjut nih, gubuk. Ratu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Nek pancen pengen rabi tenan isuk iki kudu bekti karo wong lanang lho, Nduk. Sampe nek wis rabi. Salah satu tanda bekti seorang wanita kepada suami kuwi romantis nek karo wong lanang iki. Romantis karo wong lanang. Wis salah satu tanda bekti. Romantis karo wong lanang. Sampeyan ngono apa iso ngrayu wong lanang ngono iso. Halah, Upamane wong lanang kok nesu, gak jelas alasan nesune apa gak jelas. Sampeyan ben wong lanang kuwi mau luluh ngerti carane. Wah, nggo merayu iki gampang, Pak. Iya. Upamane Rasune iki lho, Pak. wah terasa deh. Upamane wong lanang nesu gak jelas ngono piye? Ini contohnya ke siapa? Ya upamane bojomu sok upamane. Anu ya, ini sebagai perumpamaan jenengan ngoten nggih. Iya, upamane tok men lho ki ya. Tok men. Tok men piye? Upama aku nesu ngono. Wis ora jelas alasane apa. Ngluluhne atiku kuwi carane piye? Upamane. Ini merayu ya. Ngerayune piye? Pak Dalang, Dalem. kamu tahu nggak? Heeh. Kamu tahu nggak? Tahu apa? Enggak Kamu tahu, tahu enggak nggak? tahu. Pasti soalnya jodoh nggak aja yang tahu, Pak Dalang. Wow. Kamu tahu enggak tahu karena jodoh enggak ada yang tahu. Kuwi enek tak warai neh nek ngerayu. Kene. Ngerayu perkara ngarayu iki tekono ki lho. Oh, memang nak Kudune kene to, Pak.
raja. Kudune ngene. Iya lho kene. Dihujat nah ora. Ora nganggo hujat ya kabeh tau. Carane ngrayu wong wedok ngene iki lho. Tak omong ya. Apa? Sampeyan mau umpamane makam apa? Ki mau sore terakhir makam apa? Bakso. Bakso ya. Bakso. Tak tekoni saiki umpamane ngrayu lho ya. Heeh. Dik bir kita. Dalam Pak Dalang. Sampeyan mau nak bubar makan bakso to? Kok tahu? Lagi lho mine cek nyangkut gitu. Nah. Jasa. Ya Allah, ngono ya Pak Menayu. Modus Pak. Oh, wis ben wis payo. Amit nggih Pak Yosika amit. Ayo terus. Lelampahan Telaske Mbak Dir. Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Tibake anu bubuk asmara digarap anu Mas Arya gonggo minosik mengko lagi seragenan. Ayo, mengko Mbak Bir, tibake ya. Pancen golek selane Mbak Bir angele ra umum. Jane kanca-kanca sanggar seni Astabratane pun kangen disindeni kali Mbak Bir kita. Ning golek longgare niku sing angel niku Mbak Bir. Lah mulane Pak lain kali niku yang WA niki jangan Pak Barak tapi jenengan Pak. Mesti ATP. Oh ngono ya. Ning aku kan ora tahu to, Nduk. Milih sinden satu-satu iki aku ora ero. Dadi sesuk pentas ning kono sindene sopae gak ero ngono. Ning kanca-kanca lho iki. Sing kangen kanca-kanca. Iya. Berarti sampean gak kangen? Lho, kula kan manut kanca-kanca. Oke. Gak apa-apa aku dikangeni Mas Hermani Marem. Marem ya, Dok. Marem ya Mas ya. Marem. Jo. Catatan
Awas. Awas, yo. Hei. Yo. Bir kita wis katur pamundutan niki menika sing mau nyuwun gubuk asmara. Oh ya, isih ana permintaan liyane ana. Iya, mau yen ora kleru sing gubuk asmara mau lumantar WhatsApp no. Oh ngono. Iki diselingi sing duet-duet. Oh nuansane duet. Bubar Mbak Birgita Ayustiani ana Mbak Aulia Pangesti. Oh ya calon manten iki ya, calon manten ya. Nek wis umure nek Mbak Aul iki. Ya. Monggo jemeno Mbak. Yuk. Oke. Pangesti, Aulia Pangesti. Selamat malam. Sowan ana ing dusun Jatisari, Mbak. Ya, dusun Jatisari. Doa terbaik apa untuk dusun Jatisari yang mengadakan bersih dusun pada malam hari ini? Ayo. Nggih, mugi-mugi dusun Jatisari warganya tambah guyub rukun nasakbar. Amin ya robbal alamin. Terus gemah ripah lajinawi kerta harjo. Amin. Terus apa ya? Yang doa yang terbaik? Yang terbaik pokoknya untuk warga juga sehat selalu, dilancarkan semua rezekinya. Terus dilancarkan usahanya. Amin. Mau kadung tak umumne lho, Mbak
Aul. Pripun, Mas? Mau rabine wulan apa to sasine panjenengan iki nek ora kleru? Insyaallah Agustus. Wah, niku rame-ramene piye lho? Rame-ramene tanggapan lho niku. Nggih, jenengan niku nggih pas wonten jadwal. Oh, ngaten. Makane mboten saged kula sambati. Wes. Betul, aku ngalah wis. Ngalundet. Oh, goleke dinoe pas aku piye, Pak? Lah iya. Iya. Asal nganjuk mriki mawon to, Pak? Nggih, asli Nganjuk Ngadiboyo. Oh iya, pek nggo. Pek nggo. Ngepek tanggane dhewe, heeh. Nggih. Mau apa Mas Heru permintaane? Katresnan jati. Iya. Duit karo Mas Heru, mengko bar iki Oke. ngaturke tetembangane sing saka Ibu Kepala Desa ya kuwi Tresna Maranggono. Ya. Ya. Jumeneng Mas Heru. Wah ya, wah jan luar biasa. Priyayi kok eleh besus. Jan priayi kalem ya, Mas. Oh nggih. Dan gak tahu nesu. Ya toh, omongannya ki tutur katanya tuh selalu halus gitu. Halus, feminin, Iya, feminin. Tidak pernah menyakiti hati orang. Tomo. Gak iso aku. Iya, gak Pokoknya iso. nak bocah manut nih wis. Oh. Iya aku. Masya Allah. Kurban diseneni ping piro ae, Mas? Iya, wis kebal. Ini permintaan dari siapa Mas Heru tadi? Nggih menika wonten sinten mau Om Anu Suhardi. Suhardi. Nggih. Saking FMA nggih Mas? Nggih. Ya alhamdulillah. Nika wonten titipan Mas. Napa niku? Monggo Om. Waduh. Saking Bu Suri Goldinger sinten? Ya. Australia. Wah Australia to. Nggih. Ya, oke ya. Wah, iki rokok, Pak. Napa iki isine iki? Aja anu lho. Saking Bu. Oh ya, siap. Saya terima nggih, Pak. Matur nuwun lemah telus Gusti Allah sing balas lemah garing Gusti Allah peparing. Nggih, matur nuwun. Wah, iki lho, Cok. Wah. Oh. Matur. Nggih, permintaannya adalah katresnan sejati nggih. Niki anu Mas, Pak Lurah Sumbersono rawuh. Oh rawuh. Kita besok ke sana toh. 31. 31 ke Sumbersono. Ya. Gantian ngarek. Ya. Oke, Asta Brata. Yo, dadekke katresnan sejati kanca-kanca. Ayo. Monggo Mas Riz. Ya. Katresnan sejati permintaan dari Pak Suhardi FMA. Fan militan Asta Brata. Ayo. Selikur ning PG Lestari no cedhak kene. Iya, nek 20 awake dhewe ning Karang Seminggu ndang. Oh iya Mak ya. Nek sing cedhak maneh ya kuwi mau Sumbersono mau Pak Kepala Desane nek rawuh uga kepareng rawuh terus Mas Heru wau. Iya, ya. Pokoke sagaduking manah sakadaring lampah awake dhewe sing penting niate untuk menghibur. Heeh. Karo nyambung tali silaturahmi ngraketke tali persaudaraan. Ngono ya, Mak. Ya, Mbak Aul calon manten Agustus, saiki calon manteneh Mbak Sri Wahyuni sing arep cedhak. Ayo. Gimana Mbak Sri? Ayo. Yo, coba sepote, Cok. Wahyuni Pesek. Oh iya. Selamat malam Mas Akbar Sahalam. Tanggal 30 Mei. Injih lara. Persiapannya wis matang tenan bro. Alhamdulillah. Sampun kirang 13 hari lagi. Ayo 13 hari lagi statusmu ning KTP iki wis diganti Mbak Sri. Dereng niku tasik belum kawin. Lho iya belum kawin. Yeah. Tapi engko nek wis menikah, kowe kan diganti to. Oh diganti. Sudah kawin. Oh, ngono. Diakui ngaten ta berarti. Iya. Alhamdulillah sok ya aku sing kepareng apa ya dolanan wayang ning kono. Nggih, jenengan sing ngasta, mungkin nek jenengan
gantosan jenengan menikah kula nggih kersa. Kersa apa? Kersa nyanyi. Iya Sri rasa mikir rena-rena. Gitu. Aku mulih sangono brambangmu Sri. Heeh sangono Lah, gitu. brambangmu. Oh ya sak liyane sinden ya status iki juragan brambang. Nggur sak Nggih. brambange kirim dindi lho. Nggih kula nyambi bakul brambang Bapak Ibu. Oh iya. Nggih. Brambangmu kirim ke kondi ya Sri guys Niko status. teng Wonogiri, nggih teng Solo, teng Boyolali, teng Oh. Karanganyar. Nggur sak brambangmu ya Sri. Terus sak brambangku Mas mentol-mentol ora cili-cili lho ya. Nggur sak brambang ade kirim tekan Wonogiri Boyolali. Paringi laris, laris, laris. Ngoten. Iya. Nggih. Heeh. Dua permintaan milih Nggih. salah satu antara Tresno Waranggono atau Kembang Rawe. Ayo. Kembang rawe. Oke. Nggih. Gatel, yo. Kembang Rawe. Nggih. Monggo kanca-kanca anggenipun nyawisaken Mardika. Mbak Sri Wahyuni Kembang Rawe. Yo. Yuk. Oke.
Masak warap rabi suarane kok saya bantas. Ya, cara gender sangupane saya ombo. Seri iya. Terakhir iki mau sing urung Tresna Waranggono mengko pamundutan permintaan lainnya disambung ning season goro-goro anu Mbak Denko ya sepane cah ya Lah iki wis jangan ditanya. Iya. Mbak Denko? Apa kabar? Hai. Wah ya. Dan leh beri anu kok. Suarane nek biayaan. Ada satu permintaan yang belum katur Tresna Waranggono, Mbak. Oke. Iya, Tio. Iya. Kenal ya. Iki musik tak golekne sing jomplang, gede karo cilik. Oke. Iya. Wah iki ya. Ayo wajian. Tayo Dek Tio juara ini. Sok mlebu isi lho yo. Nggih. Mlebu isi. Mlebu isi ben nakal. Lho, Kok tujuane ben nakal. maksudnya nakal ning kesenian iki lho, Mas. Iso memainkan nada. Nakal dalam karya. Justice. Cisdas. Pokoknya sing elek-elek aja ditiru ya, Lek. Nggih, siap. Tresna Waranggono ya Mas Adya. Mas Tris. Iya. Mas Adya ada apa ini? Gol. Lancaran bro. Ayo Mbak Denko. Dadi saling bergoyang. Iya, Tresna Waranggono ini tadi permintaan dari Ibu Kades Jatipunggur Kang Sarto konco-konco Kladen. Iya, malih ya Slendro Kang Rasa. Iya. Mengko perkara tetembangan sing liyane disambung ana Parsanga season gara-gara ya nok. Oh ngono ya, Mak. Sing penting sing baku nutuke lakone dhisik, lakone dawa. Oh ngono. Tawon ana entupe, lakon ana tutuke. Muga-muga tansah lakon ing bengi iki kena kanggo kaca benggala, tansah antuk ana